Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel malah gini keluarga sederhana. Iki pemirsa yo, rasane keronto-ronto pemirsa. Rasane mripate wis karek setengah buat wis ngantuk pemirsa. Padahal jek sore. Sekalian iki lah yo. Iki mau mae dhewean pemirsa. Telepon omah kangen kan. Jadi telepon omah, telepon anak, telepon bojo wis diratani telepon anak lanang, anak wedok, bebek kaya ngono. Jadi tak rasa-rasano ya jebul iki kok kaya ngene ya pemirsa, nek merantau ki. Apa sing ning Hongkong ning luar negeri ya kaya ngene pemirsa, sing kaya tak rasakno apa ya selagi awake dhewe kerja ki yo gak eling apa-apa pemirsa yo. Cuma ki nek pas sampe mapan turu karo ning kamar mandi. Kuwi rasane ya Allah ning ati iki kaya piye ya pemirsa. Ora iso tak ungkapno. Cerono ya keronto-ronto lah pemirsa. Sing pikirane ki morak-marik eling omah, eling anak, eling wis barang kawin pokoke eling sing kegiatan ning kampung ngono kuwi. Jadi kuwi pemirsa eling sing ora-ora. Selagi nek pas teruk-teruk ngene iki ya pemirsa eling rono-rono. Kok nek wis mergawe ya fokus mergawe ae tapi ngeteple ae ngono pemirsa ya. Tapi lali pemirsa ambek nek metu ngono ki lali. Cuma nek pas tengok-tengok ngene iki eling. Mulane ya Allah rasane ninggal anak, ninggal bojo adoh omah ronto-ronto tenan ning ati. Dadi yo wis kaya ngene iki mang, wis piye neh pemirsa yo wis diniati mae. Sakjane niate mae iki maune iki yo siji pemirsa. Yo siji terang pengen apa ya nek iso ki pengen nyenengno anak. Kaping pindhone sing pertama terah mae mikire yo anak pemirsa terutama. Terus kedua kuwi mae kan wis suwe banget ya pemirsa ora ning Jakarta. Jadi ceritane iki sekalian healing ngono pemirsa, sekalian jalan-jalan, dolan. Alhamdulillah mae wis bar mampir. Jadi terus kerja deh kaya ngono. Kerja. Jadi alhamdulillah yo langsung entuk maune ning gone ibuke pemirsa yo saurunge ditekek nggone anak iki. Mae ditekek nggone ibune dhisik. Dadi ning gone ibuke bar iku terus lagek ning gone anake. Alhamdulillah yo ning gone anake. Ya seperti biasa, dadi yo penggawean ya sapa ya pemirsa ya sapa ae. Intine yo resik-resik omah ki yo sapa ae saonone ndi dicandak kaya ngono. Jenenge ngenger melok wong ki sing diperintah ya harus dilaksanakan intine kok. Selagi awake dhewe mampu wis rampung ya dikerjakno. Nek urung ya sesuke neh kaya ngono. Dadi ya wis mau kembali lagi ya pemirsa. Tapi kadang kok ana sing ngantek bertahun-tahun
terus eh gak mulai ngono ya apa ya ora eling to pemirsa. Mae lagi sak wulan luwih seminggu kasare oh ya eling omah hae pemirsa. Nelongso bener-bener nelongso. Edak nek ning omah ngono kae. Jarang wae gak omah, bener gak omah tapi iki kok ya piye ngono. Saya mikirin mae golek bayaran gede pemirsa ya nek ning omah kan mau saiki gaweane ya padha ae kesele. Jadi nek ning Jakarta kan bener adoh tapi kan gaweane iku pemirsa. Apa nek ngarani gaweane seperti biasa bayarane lumayan pemirsa alhamdulillah bisa lebih dari 2 juta. Jadi nek kampung kan cilik pemirsa yo wis mau trimo 600 perintahane yo padha neritil gaweane yo padha rekoso nek dipikir yo pemirsa jenenge ngenger nek ning Jakarta kan sumbut karo bayarane pemirsa yo walaupun gawean rumah tangga piye lah pemirsa yo biasa to resik-resik mberesi kamar wis ngono kuwi lah intine masak kaya ngono cuma kan sumbut nek ning Jakarta nek ning kampung ki piye ya gaweane padha ae bayarane mok ya wis gak maido lah ya pemirsa bayaran sakmono ae biasane yo piye yo bar-bar engko kesele padha ae dadi mae sakjane mae ya pengen gak kerja meneh cuma kan wah demi apa ya ketoke kok mae tergiur ning Jakarta bayaran semene ngono pemirsa. Jadi alhamdulillah mae ketepaan entuk gaji sing lumayan yo cocok kanggo mae yo majikane mae alhamdulillah yo wis cocok karo mae. Jadi yo muga-muga ae mae iso bertahan sampai lebaran pemirsa yo. Muga-muga gak ana alangan apa-apa pemirsa yo dadi iso bekerja dengan semangat. Iki mae berjuang wis pokoke nek mlebu kamar iki istilahnya nek mlebu kamar kene apa nek ngarani ning ati ning pikiran ning anu wis prak-waprah diempet ae pemirsa. Jadi yo tak bikin happy kadang kondo ibu metu ben lali omah ngono ben gak kepikiran. Yo entuk pemirsa alhamdulillah ibu wong apik banget. Alhamdulillah keluargane apik. Jadine gak istilahnya gak jahat lah ya pemirsa alhamdulillah ketepaan wis dadine ketepaan wis cocok gajine cocok wonge dadi mae butuh duit wong ya butuh tenagane mae kaya ngono pemirsa yo wis intine iki sedikit cerita kerontor-rontor rasane ati mergo eling anak bojo ya pemirsa tak tutup sakmene videone mae iki curhatan seorang istri wah nah curhatan isi hatine mae pemirsa yo dadi ki mae tak usahno tak betah-betahno tak empet pemirsa maksud iki tak empet ki ngene eling omah men ngono ae pemirsa dadi tak empet niatku rene iki ape golek dhuwit kaya ngono dadine yo wis dimaklumi mulane mak tekon apa sih ning luar negeri ngono kae iki apa yo ngrasakno kaya mak ngene iki apa ora yo eling omah eling anak nratap nek pas ning kamar dhewe apa piye kaya ngono tapi ndek mbiyen mak pas isih enom ora kaya ngene pemirsa rasane ora kerontor-rontor kaya iki
Iki dek iso walah tenan rasane sampai menusuk ke jantung hatiku. Yes, pemirsa, sedikit cerita dari Mae ya pemirsa, nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluarganya Malekini Family. Malekini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mae KB. Terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Di sepulangnya pemirsa ya Mae nggak bisa bikin video tiap hari soalnya ya dikarenakan sibuk jadi ya dimaklumi saja. Terima kasih banyak yang sudah mendukung, mensupport, mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kaya banyu kali, agung kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di-like, di-komen, di-subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malekini Family. Dadah.